berpasangan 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 saling rokok saling kokok saling kokok saling cinta saling hormat saling ridho musyawarah untuk saling salahkan untuk sakinah bernya apa berpasangan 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 saling rokok saling kokok saling kokok saling cinta saling hormat saling ridho musyawarah untuk saling salahkan untuk sakinah ya kuwi kunjuk para warga masyarakat ing Laladan Tampang Sumrambae ya kuwi sakwilangan ya kang sarta para-para penggemar sutresna budaya kang memonitor lumantar live streaming ya kuwi Asta Brata Media ngono maka Mbak Rinvi kula aturi jumeneng saking Palenggan Sepotica ya dados celot hey luar biasa. Waduh, lama tidak jumpa. Ngaturaken wilujeng dalu selamat malam Mbak Rinvi. Anu miki-miki, mie Mas Deni ya. Wes sampun nggih mie. Sampun, wilujeng dalu Mas Abah. Wilujeng dalu selamat malam Mbak Rinvi. Selamat malam, Masya Allah. Kita belum minal aizin wal faizin loh. Oh nggih, secara resmi begitu ya. Lewat Lo monggo berjabat tangan. oh berjabat tangan. Lho ya no, biar Amit afdol. yo Mas, amit yo. Nggih. Walaupun panjenengan kali kula menika sejarang serawung gitu. Ketemu baru 2 kali toh. 2 kali ini. Ning tidak ada salahnya lamun to awake dhewe berjabat tangan. Betul sekali. Minal aizin wal faizin. Mohon maaf lahir Dan dan batin. batin. Sehat nggih Mas Abah? Sehat panjenengan Mbak Rinvi sehat menapa mboten? Alhamdulillah sehat lahir batin. Alhamdulillah niki wau bidal saking dalem jam pinten? Tadi budalnya itu jam ya. 7. Oh jam 7. Iya. Perjalanan berapa menit, berapa jam, berapa abad? 3 jam. Oh 3 jam. Sak macete 3 jam setengah. Nyuwun sewu Mbak Rinvi menika asli pundi to kok kula supe rada nah. Dari Tulungagung. Tulungagung Kota CT. Kota Senterewe. Kota Sentekere. Niki Asta Brata cah Senterewe sedaya. Oh, ada Mas. Lho, dengan pripun niki wah jan nyenterewe. Wonten sing nabuh senterewe, wonten sing nyeleng. Lho, ini sing nyeleng dhewe. Nyeleng barang. Ana sing ngepang, wis akeh. Ana sing mecut. Sing mecut. Niku lah sing kipas-kipas niku. Bapakne sing ndi, Mas? Niku lho sing kipas. Lah niku lho. Lah niku pecut. Nah, maksudnya tahu dihukum cambuk. Panjenengan nggih biasane mengisi di acara Senterewe ngaten, Mbak? Ya, Senterewe, Kepangan, Kediri juga. Oh, tapi Kediri sama Tulungagung itu beda versi ya? Ya, sangat jaranannya beda gagrak. Betul. Nek Senterewe kan jaranannya kecil seperti ini. Ngerti kuwi. Jajal to, dicekel to. Cekel bareng.
Nah, ngono lho. Ini kecil seperti ini ya. Oh iya. Kalau pesan ini bisa langsung hubungi saya. Lha wong Ya promosi bareng loh. wong niki adol sedaya lho, Mbak. Oh, toh. Jenengan nek tawa niku berarti nyanyi kanca-kanca. Oke. Yang kula nggih ndelok Kita status. sesama seni tidak tersaing-saingan, Mas. Oh, nggak boleh ya. Jadi kita saling mendukung satu sama lain. Ya, wingi saling delok- mensupport. Wingi ndelok statusnya sing beduk nggih upload caplokan bareng lho. Kaya dolanan kenean aku ya. Luar Iki biasa. sing bagian ganong sing mana ini? Loh, niki saged ganong sedaya. Wah, iya toh. Dengan tuh di ngawur mawon, foto ngawur, dumuk, plak. Berarti kok kudu dijajal satu-satu. Banten. Penting aja sing nika lho nggih. Sing mana? Masih gambang aja. Mboten. Nggih. Niki Niku pun paripurna. lho lho. Maksudnya dari dunia jaranan. Niki sesepuh nggih. Sesepuh asepe Oh, iki ampun. bapak. Nggih. Sampean kok ngono to, Mas? Nggih niku pepunden mriki. Oh, asli dari sini. Asli dari Nganjuk ya. Oh, Jenengan Masya sadurunge Allah. nembang, yalah ayo salam-salam dulu karo Iya. para penuntun. Saderengipun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Inggih, ngaturaken wilujeng dalu selamat malam kagem warga desa pundi? Dusun Tampang. Dusun Tampang, Wilangan. Wilangan Kabupaten Nganjuk. Masya Allah, ini di rumahnya Bapak sinten Mas Akbar? Lho mosok durung apal. Aku mengerti Niki Pak Maryadi no. Pak Karyadi kalian Ibu. Kalih Ibu Raminem. Kalian Ibu Raminem. Ayo. Acaranya sunatan? Lho. Lho. Sunate Pak Maryadi mboten. Niki Bukan, Mbak. pernikahan. Oh pernikahan. Mbak Yayu kalian Kopda Imam? Mas Kopda Imam. Oh ada masnya. Iya, Mas Kopda Imam. Oh iya, pastinya didoakan dulu ya Mas Akbar. Semoga, Mbak. Oke, khususnya untuk kedua mempelai, semoga pernikahannya sakinah mawaddah warahmah. Amin. Cepat diberikan momongan yang soleh lan solehah. Amin. Diparingi rezeki turah berkah babrah melimpah. Dek munggah ning Mekah, amin. Madinah. Yen turah meneh kena nggo tuku Lemah. Lemah. Sa. Wah. sawah. Karo sapi Perah. Iya. Niki kanca-kanca nggih pun nyicil lho, Mbak. nyicil napa? Menabung bertanggapan arep rencana nggih tuku lemah kanca-kanca. Wong ngoten, Masya Allah luar biasa tepuk tangan. Nggih, lemah. Sik to aja tepuk tangan, lemah sak-sak kok Mas Tengguran. Udah saik dareng. Loh, sing penting titik-titik lama-lama kan menjadi bukit toh Mas. Jadi banyak. Sedikit. Ora kita nyicil sak Nah, sik. sak pot Dadi juga sak hektar. apa-apa. Nggih, luar biasa. Luar biasa. Sapa-sapa yang di live streaming. Oh iya, selamat malam Wilujeng dalu fan-nya Asta Brata Syuka. Ayo, fan-nya Mbak Rinvi. Langsung akeh fan-nya Mas Akbar. Boten, kula niku mboten. napa kula niku namung Mbak, namanya Pripun? kerupuk bawang. Loh, artinya Ya nggih di dalam dunia wayang kula niku tesih belajar ngrumaosi tasih kathah kalepatan dan kekurangan. oh lek sampean belajar lah terus wong-wong iki piye, Mas? Duh, maksudnya priye? Maksudnya belajar itu tidak ada hentinya. Oh, Carilah ilmu begitu. walaupun di negeri Cina. Nah, ya ngono ngerti dhewe kok. Sampean suka bahasa Cina? Weh, cekek glegek durung tahu belajar aku, Mbak. Iya, padha lek. Oh, padha. Padha lek. Nek Jepang saged, Mbak. Jepang saged. Nggih. Ning njogur sithik-sithik. Contohnya, ayo contoh. Duka jare sing penabuh kula niku napa to basa Jepange arigato. Arigato. Arigato artinya? Arigato gozaimasu. Artinya apa? Apa ta? Boy mangono. Itu artinya terima kasih. Terima kasih. Wis. Lek itu Hai. artinya? Hai niku glegeken. Mboten hai niku iya. Oh iya. Ya. Oh, berarti lek di tekoni Tekone hai. sampean tadi sudah makan. Hai. Nah, iya artinya. Ngono jadi sithik-sithik isone. Oh, sithik-sithik. Sithik-sithik. Oke. Disapa ayo live streaming Pastinya diucapkan selamat malam Wilujeng dalu untuk kamera. teman-temanku. Kameranya yang mana? Kameranya yang di Sangat Nawi banyak sekali, Masya Allah. Ayo. Selamat menonton, selamat bermelean ya. Bermelean. Kita ya. Bermelean.
Muga-muga ditungakne sing memonitor nunggoni awake dhewe. Nggih, semoga diberikan rezeki yang berkah barokah. Amin. Diberikan kesehatan, panjang umur, diberikan keberkahan. Untuk semuanya yang sudah mendukung Astabrata Suka. Jajal Mbak, mikir dicekel kabeh siden-siden. Jajal sampeyan bengok Astabrata kaya siden-siden sing bengok suka. Ayo. Astabrata suka. Ayo jajal. Engko bar kabeh nembe dijajal siji-siji. Ayo. Bar poso ki tenagane sak pira. Nah, ngono lho. Biasanya kan bar poso ki wis makeme wis normal. Iya. Sehat neh ngono ya. Jajal coba kaya ngapa. Oke. Mic-e dipegang sendiri-sendiri. Siap? Siap. Astabrata suka. Ayo, siji-siji, Pak. Kok kene. Kok kene. Ayo. Astabrata suka. Apik. Semangat iki semangat. Kaya kucing gandhi. Iki 9,7. 9,7 ya. Apik, luar. Saiki sing kedua ya. Kedua. Astabrata suka. Oh iki kalem Mas, iki versi sing alus. Bu guru. Oh niki Bu Guru. Jeno. Wo layakno alus lembah lembut kaya aku ngono ya Mas. Betul. Jenengan nggih guru to? Guru. Nggih guru kan. Mboten guru tenan nggih. Kulo to? Nggih guru. Oh guru, alhamdulillah. Guroni cah-cah niku. Iya. Sing kono. Angka 3. Ayo. Nomor 3, oke. Semangate coba kaya. Astabrata suka. Oh iki rada anu Mas. Iki ngono lek carane montor iki sing rada magreng ngono kae lho. Magreng wong niki badhe rabi yo an. Oh iki, oh layakno lagi semangat-semangatnya ngono lho Mas. Semangate wong arep rabi. Ya piro iki nilainya iki umpama anu? Oh lek iki mau urung dinilai, lek iki sing alus 9,8. 9,8 jejere. Iya. Jejere iki rada greng ngono mang 9,5 Mas. Oh iya. Malah sudah ya. Sudah. Iya. Sama jeneng sing banter apa sing alus? Iya nonton suasana. Oh nonton suasana. Nomor 4. Nomor 4. Iya. Astabrata suka. Oh iki demenane sampean nek iki. Ngapa? Soalnya alus, kalem, sesuai dengan tema hari ini. Tema hari ini apa? Kan minal aizin wal faizin. Oh ngono. Iya, jadi kita harus yang kalem-kalem. Oh berarti itu menyesuaikan tema. Heeh. Oh, Iki 9,9. Jejerene. Jejerene. Lah iki ya Bu Guru iki. Iki Bu Guru? Bu Guru semua. Niku nggih pojokan nggih Bu Guru. Bu Guru Mas? Nggih. Guru napa? BK. Oh, BK. Nggih. Monggo. Astabrata Suka. Piye? Iki Bu Guru tenan Mas. Bu Guru tenan. Heeh. Lah. Iki sing biasane ning gone anu apa jenenge? Pageran ngono kae lho Mas. Lek nek wong piket guru piket iki wis cocok. Lek iki ya 97. Oh 97. 97. Anu suarane dosa mergo pun anak-anak siji. Wow. Berarti ibarate niku cara gender sangupane saya amba. Nggih. Terus terakhir Astabrata suka. Lah iki ya jelas 10 Mas aku. Wis renek walat. Walat ora 10. Oh, tas minal aizin wal faizin. Lah saiki ngene, Mbak. Pripun? Unjuk kebolehan. Iya. Pancen sampeyan ini membawa kuda itu tidak ada salahnya. Betul. Karena permintaan tuan rumah, gitu. Bapak Paryadi kalian Ibu Raminem pancen sampeyan niku nembang terus engko bablaske irama jaranan. Oh ngoten. Ayo. Ingkang jaran jenengan? Loh ya saru no. Wong mboten bareng. Masuk nggih. dalang kon jaran. Kuda-kudaan aku. Kan dalang Gen Z Mas. Anu, saiki ana pamundutan iki mau. Pripun? Iramane sing pantes nggo jaranan. Iki ya ana liwung lali janjine. Oh iki gedrukan kabeh iki. Ninggal katresnan. Nggih. Ngaturke Bapak Lasiman uga hadir di lokasi. Ingkang pundi piyantune Mas? Waduh endi ya mo ya lokasine? Lho sampean dereng kenalan to? Dereng. Anu sik, niki jenengan pilih mana di antara tiga itu? Liwung, Ninggal katresnan mawon nggih. lali janjine atau tinggal katresnan? Nggih. Sik, Mbak. Pripun? Niki dibawani ning ampun sampean ora apa-apa. Oke. Ampun sampean tak golekne masangan. Oke. Sing ngongkon ngendang sapa? Bawa. Bawa ki ora nganggo kendang.
Bawa ki ora nggo kendang. Ayo bawa. Roman belajar roman iki ngopo to? Ayo. Ayo, Mas. Bawa ki ora nggo roman. Ayo bawa dikancani Mbak Rinvi. Nah, iki ngopo? Sepoti Mas, sepotono to Mas. Lho cacah anggur ditawani kancane munggah ngaten dispoti saurane eman-eman tanganku ngono kok. Lah niki suara mempunyai suara emas. Masya Allah. Ini namanya siapa? Kepareng Asmo. Ayo kanggo mik. Ini. Sesuk congkrah engko. Ora. Nggih. Pripun Mbak Rinvi? Iya. Siapa Mas? Siapa Mang? Mbak Rinvi. Oh iya. Namanya siapa? Nama saya rungokne kabeh ya. Iya. Rungokne aja, rungokne. Nama lengkap Mas. Muhammad yo. Ora ya. Kecrek mbokmu engko. Enggak, nggih. Nama saya Encus ngono tok. Oh, Encus. Ya. Nama lengkap. Nama lengkapnya siapa? Nama lengkap Vincentius Aditya Purwo Febianto. Nah kok wangil men to Mas? Angel aku. Wah layakno Encus ngono kae Mang. Oh, ben penak celokane Encus. Oke, berarti kita bersama Mas Encus. Ya. Kenapa tak gandengkan sama ini, Mbak? Kenapa? Ini karena di Nganjuk itu termasuk senior dalam dunia perjalanan. Ya aku. Tuwek wi lho wi. Berarti iki iso ya Mas Gak iso. Kaget. Bawane sembarang, sing penting pelok. Ayo. Oke. Nganggo catetan yo ora apa-apa, digandrung tenan lho. Heeh, digandring Mas. Profesionalitas ora usah wedi karo yangmu. Gak ngerti aku saiki usan. Oh iya. Lek engko mbuh ngono. Repekane wis apa-apal? Gak apal gelas ya. Lah iya dibukane apa? Mas? Barang penting pelok. Nyidam sari yo kenek, yen tawang yo kenek, duh wong ayu yo kenek. Ya bebas wis. Gak ndelok gak apa ya. Ya apa-apa. Mangga. Ya. Sembarang ta. Sembarang, heeh. Sakniki. Sesuk wis kukut sesuk. Saiki. Ya. Ayo. Pamerno suaramu. Anu ndak lirik ya. Ndak iki. Pangkur ya. Pangkur. Padalang pangkur. Ora apa-apa. Isone kuwi, Pak. Ora apa-apa. Cikar. Heeh. Kocok suruh mroto metu kucingan. Ayo. Mingkur engu kara. Dicekel tangane. Cekel tangane. Ndak ya aku tak nyekel sik ya. Tak nyekel sik ku tak kei. Anu mangsat. Iya. Tak sane sik. Ku nek ilang. Akarono Rono karenan jariku ketititen mardi siwi. dihidupkan suasana panggung di pangkuno. Aduh we. Ora apa-apa ayo di pangku. Kuat gak ya? Kuat. Iya. Ndak isik to. Anu, iso gak iso ya wis. Iso. Sik tak benakne sik. Leh mapak-mapakne. Iya. Los. Wah, iya. Jan ra koyo iki. Sinawung resmining kidung. Oh ya sing wedok niki pacare Cus niki nggih status ternyata lelaki sama saja. Gak apa-apa. Anu kuweram bae sikilku. Ngene penak ngendeki to. Sinukarta mreh ketarta pakartine ngelmu luhur. Mbak Rinvi ditanya itu di atas klip apa? Sing pundi? Mas, Nggih, itu yang di atas kelap-kelip itu apa? terpal.
Ora romantis to, Mas. Oke. Lintang-lintang panjerina. Sineksen lintang ran larang sampean. Lintang lan rembulan kang madangi ati isun. Lha ku lho. Wong Banyuwangi iki. Banyuwangi asli. Omahku ndi ta? Jenengan nek njaluk apa tak turuti, Mbak? Heeh to, Mas. Sing penting aja njaluk mutune lintang karo rembulan. Wah. Soalnya bakule gek enek. Rupane kaya pager peluntang ya iso ngono. Ayo terakhir. Heeh. Kang tumrap ayo. Kang tumrap ing tanah Jawa. Bareng ya terakhir ya. Bareng ya. Agama ayo. Agama ageme aji. Sampun nggih sampun. Sik ning kene sik. Iki digedrukne sik engko jaranan. Aku tak sing ngendang ae. Lho. Ku nek kisik kadung tak apale komah e. Lek apalan pitung dina pitung bengi lho. Ya wis. Ya ora apa-apa. Terima kasih ya Mas Njus. Ngono lho carane. Untuk ngapalne kuwi 3 dina. Digedruk sik. Gedruk sik engko kedua. Heeh. Lagi jaranan. Oh ngono. Ya. Enggak malah lu ngongkon sindan pitu ki. Lah ya ngono lho. 50.000 iki. Jan rumaos kula. Ngobar jenengan ku anu, Mbak. Bar jenengan kan nembang gedruk wis jaranan nganggo jaran kuwi to. Nggih. Ngobar kuwi kuwi ya iso ngene. Oh iya, engko dijajal ya Mas. Jatupun. Heeh. Kemu wis ngongkon-ngongkon aku saiki aku sing ngongkon. Iya. Oke, semoga Kang Mas. Gedruk-gedruk cus. Ayo, coba celorot. Yo. Hey.
Dikenepi. Ngombe sih ya, mik dulu wah luar biasa. Jan tabuhane cah iso pakem. Iya, iya. Ready? Yuk, oke. Sudah ready Mas Cus? Yo. Heeh. Lho. Kaya ngono. Sok tak tuku aku. Hati-hati, heeh. Wah iki, yo menggoyang tampang. Ayo, Dase sing ibet tadi. Oh, wis kesel ya. Tepuk tangan. Sini dulu Mbak Rinwi, enggak apa-apa leren dulu sini. Dipegangi mic. Dan top. Iso jungkir-jungkir ngono piye ya? Gimana komentarnya teman-teman Asla Brata piye? Nah, yo.
Gimana? Saya masak ambekan, Mas. Lah iya no. Aku kan gini boleh enggak? Boleh, Oh, bebas. ben kaya mbak-mbak iki aku sungkan lah Iya bebas. Gimana? Komentar kesan. Aku karo ngene oleh enggak? Ayo aja kaya ingkung. Nggih. Gimana? Pak ditabui kanca-kanca Astabrata. Luar biasa. Aku sik pisan mikir lho Mas ditabui enak kaya ngene iki. Lah kae wis pethuk no. Ning penak iki. Penak iki kae luwes luar biasa, iki perfect. Wah. Tepuk tangan to. Tepuk tangan bersama yo. Ora rugi nek ngapalne 3 dina mau. Oh, toh? Sing ngendang. Jan luar biasa. Pun semangat to. biasa, Roh, Masya Mbak Allah. Rinvi sing jaran sinau ukel. Masya Allah, jan iki ukel senterewe Tulungagung asli. Asli iki. Heeh, tidak ada campuran. Pakeme ngaten iki. Pakemnya begitu. Nah, niku dadi posone sing ngendang niku kasil. Oh Masya Iya, Allah, luar biasa. Astabrata luar biasa. Ya. Anu istirahat sih, duduk sih. Oke. Tak selingi sinden yang lainnya. Ya, terima kasih ya Mas Akbar. Ya, buah wilo. Lek sangu apa kuwi juaran, ya, pentulan, gandongan. Lah ya, iki yo permintaan kok, permintaan ya. Sok Ibu Kajat antaraning Pak Paryadi Kang sarta Ibu Raminem. Ha ya, diselingi sik, selingi liyane no. Ngono. Sapa? Anu Dik Sinta karo Mbak Pesek. Ya aja meneng bareng. Oke yo. Yuk, sepote-sepote. Monggo dadekke. Yo. Selamat malam Mbak Sri Pesek. Nggih, selamat malam. Minal aidin wal faizin Dek Sinta. Minal aizin wal faizin. Minal aidin wal faizin Pesek. Nggih, sami-sami Mas Dela. Wah, ya luar biasa. Wis siap apa urung lahir batinmu nggo arep menempuh rumah tangga? Insya Allah siap. Wis siap. Siap. Ya, lahir batin. Nggih lahir batin. Nah, entuk wong endi to? Wonogiri. Wah, Wonogiri. Nggih. Rencanane arep ning ndi? Solo, Wonogiri, Nganjuk? Solo nek mboten Wonogiri. Oh iya, wis gampang dipikir karo mlaku. Oh nggih nggih. Nah iya, iki Dek Sinta wis dadi guru saiki. Guru mulang napa to, Dik, jenengan? Bahasa Jawa, Mas. Bahasa Jawa di sekolah? SMK Kosegoro. Wah, Kosgoro ki akeh lanange apa edoke to? Jaler. Oh, saiki akeh lanang. Iya. Ya saiki anu sing musik. Ya, sing musik apa? Ya. Diselingi sik. Kesayangan. Nggih. Oh iya kesayangan. Ya kanca-kanca ben yo ambekan ora Mbak Rinvi tok. Kesayangan. Coba dadekno Mas Tris racikno kesayangan. Ayo. Sampun ngaturaken kesayangan minangka pamuji muga-muga Mas Kopda Imam dadi kesayangan satu-satune Mbak Yayu Rimba Mekarsari sing dipuji pancen kaya mangkono. Luar biasa sok Ibu Kajat iki nanggape wis suwe kok no. Oh ngono setahun yang lalu. Iya, mula kudu dimaksimalke, disumbutke. Iya, dilanjut ya no. Iya, stokke dawuh. Bebarengan bertiga, Mbak Enggar, Mbak Yovika, Kang Sarto, Mbak Batrisya. Oh ngono. Ya, berdiri bersama bertiga. Coba sepote kaya apa? Celorot, yuk.
selamat malam wilujeng dalu Mbak Yovika. Nggih wilujeng dalu, Mas. Selamat malam Mbak Enggar. Selamat malam Mas Akbar. Luar biasa. Kang putrane Mbak Enggar sudah umur berapa tuh itu? 7 bulan. Wah 7 bulan. Alhamdulillah. Luar biasa. Pinaringan asma sinten Mbak niku? Ayom. Ayom nama lengkapnya? Haria Anggara Ayom Panuntun. Wah. Apik. Apik no. EBC nek paring asma ya cocok ngene ya. Sapa sing gawe jeneng aku, Mas? Loh malah jenengan to. Bapake urun liyane. Iya. Lah. Gah aku. Ya, iki yang belum apa tadi dipinangkani atau Jadi? yang lainnya juga boleh. Yang belum tadi ada lali janjine sama apa tuh tadi tak ki mau. Hah? Lah itu lali janjine apa liyane monggo bebas kesepakatan bertiga ya. Heeh. Mangga. Kenapa? Nggih niku mawon. Oke, lali janjine, heeh. Digarap aja mau wis gedruk, digarap beda. Ya, Mangga bertiga lali janjine. Ya, Yo, coba kaya apa dadekke? Yo.
kembali ke laptop, kembali ke Mbak Rinvi untuk penutup. Oh ngono. Mbak Rinvi semeneng. Luar biasa. Nggo bom-boman. Sing musik ya bisa. Oke, sing musrik ya Mas. Musrik ya. Sing baru ya Mas. Apa kuwi? Ya. Jenengan pitung piyambak niku Mas. Iya. Niku bos cengkeh. Wah, Sing nyibot niku. uangnya banyak jadi. Oh. Tanggapan nek iso tara kok niku. Apakah itu lagunya? Denok. Sudah deal Oh sama? sudah, Oh, ya. ini Denok Deblong. Ayo Denak. Ya, kan luar biasa Mas Trisi. Nek posonan status awan ya mangan. Iya. Iya. Yo coba Mas Tris Denak. Ini para YouTuber Oh. jereke mau bergoyang Mas. Oh gitu, boleh. Bergoyang di tempat maksudnya. Komplit itu YouTubernya. Komplit sekali. Ada 1, 2, 3, 15. Iya. Lek ngitung, Pokok sing cepet-cepet gitu aja. Engko Mbak Sinden ikut joget ya Mbak ya. Untuk joget sama duduk. Bisa. Mas Yogo ya ikut joget. Ya, bisa toh? Bisa. Joget sama duduk bisa toh? Ya. Jempolannya ae sing ikut joget. Sampun, monggo Mas Tris. Denak. Semoga kita bisa bertemu di lain waktu. Oh iya, terima kasih Mas Akbar, terima kasih Asna Brata semuanya. Semoga sehat selalu, berkah barokah rezekinya. Tanggapannya makin laris, lancar jaya. Amin ya rabbal alamin. Ya, terus ngejak aku nih ya Mas. Siap. Ditunggu kabarnya, oke? Oke, semoga. Slindri ya. Sawi sesaji ingkang sinuwun. Oh ngono ya, Mak. Lakone babat Wonomarto. Coba kaya ngopo? Cawi sesaji ingkang sinuwun surak sempiang barang tumandang tak derekke, Mak.